Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain, amma ba'd. Jamaah Masjid At-Taqwa ingkang dimuliakaken dening Allah, alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasih diparingi kalih Allah Subhanahu wa taala pinten-pinten nikmat. Nikmat ingkang arupi kesehatan lan ugi kesempatan sehingga kita tasih saged istiqomah anggen kita tolabul ilmi, golek ilmu kelawan sareng-sareng ngaji kajian ketarjian ing dalam wedal punika. Selawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun dan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah, insyaallah kita tasik bahas fikih kurban miturut tarjih Muhammadiyah. Teng Jumat wingine pun kita bahas dos pundi tata carane milih kewan kurban. Kriteriane dos pundi niku pun kita bahas nggih. Lan ugi cacat-cacat sing ngakibatake boten sae korban niku nggih pun kita bahas. Terus kita nggih pun bahas jumlah kewan korban nek sapi lan unta niku angsal syirkah minimal 7 wong lan sak keluargane. Wedhus minimal maksimal berarti sapi kali unta maksimal 7 wong lan sak keluargane. Pitu sapi lan apa mau? Sapi lan unta, Pak. Maksimal 7 wong lan sak keluargane. Nak wedhus maksimal 1 orang lan sak keluargane. Niku nggih pun kita bahas. Sakniki kita bahas penyembelian kewan korban. Sinawal sepindah persiapan kangge wong sing badhe korban. Nek jenengan badhe korban, Pak Bu, terutama sing pun daftar mau nggih. Pun daftar teng panitia pilih Idul Adha binjing badhe nglampahi napa? Korban. Tapi sing daftar iku sing sapi, sing derek napa? Sirkah. Lan ugi misale jenengan mboten daftar teng panitia somben nek wis hari-ha lagi napa? Nonton wedhuse kan wonten ta Pak biasane? Wonten apa mboten? Wonten. Ha niku. Sing kedah di perhatiake nggih. Nek pun sampun masuk to manjing wulan Dzul Hijjah to tanggal siji napa Dzul Hijjah niku dianjurno mboten motong rambut, mboten napa motong rambut lan motong kuku. Rambut niku wonten rambut sirah, wonten brengos, wonten apa? Jenggot lan liyane, Pak. Gak wani nyebut aku liyane. Niku nggih. Sing penting napa?
rambut sing wonten teng awak. Lan ugi dianjurna mboten ngethoki kuku. Kuku niku wonten kuku tangan, wonten kuku sikil. Sakliyane niku kula mboten ngertos nenten kuku sakliyane kuku tangan lan kuku sikil. Namun niku Pak nggih ya. Nggih Bu. Yakin? Niku nggih. Berarti mboten usah ngethoki rambut lan motong kuku. Tong mboten usah motong rambut lan ngethoki napa? Kuku. Dalile napa? Dalile hadis Ummu Salamah. Dalile hadis Ummu Salamah. An Ummi Salamata radhiyallahu anha anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qol stuni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh idza raaitum hilala dzil hijjah idza tatkalani raaitum ningali sapa sira tong ru'yah sapa sira kabeh hilala dzil hijjah ing hilal wulan dzul hijjah maksude nak wulan dzul hijjah pun mlebet to tanggal 1 napa dzul hijjah sing insyaallah jatuh niku Bu hari napa Bu hari Jumat malam Sabtu niku nggih berarti 1 Dzulhijjah 1445 Hijriah miturut hasil hisab hakiki wujudul hilal majelis tarjih niku jatuh dinten Sabtu Legi. Sabtu Legi ngitung dinane Bu. Tapi dina niku nek wulan Hijriah ya dimulai napa? Mulai surupe srengenge lan jenengan bener. Tapi kula sing teng mriki iki nggih bener. Jenengan ngitunge napa? Mulai surupe srengenge. Nggih, berarti Jumat malam Sabtu, tapi 1 Dzulhijjah niku sing versi Samsiah Ibu. Jatuh hari Sabtu Legi tanggal pinten Bu tanggale? Tanggal 8 Juni. Tanggal 8 napa? Juni. Niku nggih. Ha. Napa? Nggih, bincang nggih tanggal sunggal. Malah wonge bingung di sana, tapi insyaallah bincang tanggal sunggal berarti kados niki nggih. Berarti Jumat malam Sabtu, tapi Minggu ngajeng, Minggu ngarep nggih. Minggu ngarep niku. Oleh sebab niku nek jenengan pe motong rambut pe ngethoki kuku sak derenge mlebet tanggal 1 Dzul Hijjah mau. Wa aradalan ngerasake sapa ahadukum salah suwijine sira ayudahya ing korban valium sik mongko becik nahan maksude ora ngethoki ora motong ansyarihi saking rambute wa atfarihi lan kukune rawahu Muslimun riwayat Imam Muslim. Hukum ini, Bapak dan Ibu saudara yang dimuliakan dening Allah, hukum ini ku haram, makruh, atau sunnah. Ini ku wonten khilaf di kalangan para nama ulama. Nak miturut madhab Hambali, hukum ini wajib. Berarti nak wajib, wong ngetok ikuku, lan motong rambut, berarti kedusan. Nabi niki miturut apa madhab Hambali. Miturut madhab Abu Hanifah atau madhab Hanafi, yo radhi sunnah no, yo radhi wajib no. Berarti yo rabi biye. Miturut madhab Syafi'i, niku hukum sunnah. Nabi nek ditinggal, maksudnya ditinggal niku nek jenengan ngetok itu motong rambut ngetok itu kutu motong rambut niku namung hukumnya makruh niku berarti nak jenengan saged ngelakoni oleh ganjaran nak dilakoni berarti gak dosa
apa mengakibatkan boten saya korban? Nggih boten apa? Mengakibatkan saya ibadah apa? Korban. Meskipun jenengan motong rambut, motong kuku, korbannya tetap apa? Tetap sah nggih. Tapi luweh apike apa? Dilakoni. Niki mungguh menapa madzhab Syafi'i. Alasannya apa? Alasannya teng hadis Aisyah. Nalika Nabi niku kaji, nalika Nabi napa? Kaji. Wong kaji niku duweni sembelian sing dipersembahno kangge Baitullah atau Al-Haram. Kangge omahe Gusti Allah sing disebut napa? Sing dihadiahno. Kangge Baitullah. Sing disebut napa? Hadyu. Sing disebut napa? Hadyu. Wong kaji niku mbelih korban, tapi korbane mboten disebut udhiyah. Tapi disebut napa? Hadyu. Hadyu niku jamak saking hadiah. Maksudnya kewan korban sing disembelih karena Allah dihadiahno teng Baitullah. Niku disebut apa? Hadyu. Hadiah, hadiah. Hadiah ton jamake hadyu atau hadaya niku. Niku nggih. Tapi dibelih teng mriko. Saged dipahami nggih? Kangge wong kaji. Nalika Nabi kaji, Nabi niku ngirim hadyu. Jelina Aisyah lam yahrum alaihi syai'un. Gak enek barang sing diharamake ing atase Kanjeng Nabi. Berarti kan wis halal. Mboten kados saderenge napa? Tahalul. Nek wong kaji sadurunge tahalul niku kan berarti posisine napa Pak Bu? Ihram. Nek wong muhrim to ihram niku kan wonten pinten-pinten larangane, mahdhuratul ihram, perkara-perkara sing diharamake kangge wong ihram. Di antarane napa Pak Bu? Gak leh ngethoki kuku, gak leh motong rambut. Damel wangi-wangian nang salon mboten. Mboten nikah. Mboten angsal nikah no wong liya. Nggih mboten angsal. Terus napa? Nek wong lanang damel ketu. Labaika umratan dan labaika hajjan ketune jek ning sirai. Ha niku kena dam, Pak. Berarti nek wong lanang gak leh napa damel sedaya sing nutupi si sirah. Wong wedok gak leh nutupi wajah lan epe-epe loro atau kedua telapak tangan. Misalnya cadaran mboten nangsal Bu ya. Teng mahwe teng mriki mawon gak cadaran kok ning kono piye? Wis cadaran. Niku mboten nangsal nggih. Nak napa nglakani ihram niku. Niku contoh ya, contoh larangan apa? Larangan-larangan ihram. Dijirine Aisyah mau nalika Nabi wis ngirim hadyune, maksudnya hadyunis kewane pe dibe bleh lam yahrum alaihi syai'un, kene apa-apa sing dilarang ing atase Kanjeng Nabi. Makane jere madzhab Syafi'i berarti hukume sunnah mawon. Nek wong soalnya hadyu kali korban niku dipadakno, hukume napa? Dipadakno atau dikias? Dikiasno. Nalika Nabi pembeli hadyune gak enek perkara sing diharamno. Tapi teng masalah korban Nabi dawuh nalika awakmu ningali wulan Dzulhijjah lan salah suwijine sira kabeh pingin korban gak oleh napa ngethoki kuku, gak oleh motong rambut. Berarti dipahami miturut madzhab Syafi'i berarti hukum sunnah lan menawi dilampai sekedar makruh. Sekedar apa? Makruh. Makruh niku mboten sampai kedusan nggih. Lan mboten ngakibatake korbane mboten sah. Berarti tetap napa? Tetap sah niku. Terus penting nak motong rambutnya wong liya. Nah, tak cukang-cukang rambut nggih tetep angsal nggih. Sing penting rambuté dhewe mboten dipotong niku. Niku nggih. Niku.
nek saged ya. Soale niki sunah sing rata-rata gak tau dipraktekno. Nggih napa mboten? Nggih mboten napa mboten, Pak, Bu? Nggih, kayak enek to. Mboten nanten mak. Terus pundi? Ampun dipraktekno. Sampai kapan? Sampai teng hadisnya kata tuduh ya, sampai siro mbelih korban. Berarti nak korbani tanggal 10 misalnya waktu duha ya sak badene niku pun angsal apa? Motong rambut, motong kuku niku. Niku nggih. Terus sak niki, Pak Bu. Hikmahe napa? Apa hubungane gak leh motong rambut, gak leh ngetoki kuku kalih korban? Hikmahe napa, Pak Bu? Hikmahe wong sing duweni dereng duweni kesempatan budal kaji. Dereng duweni napa kesempatan budal kaji. Berarti nglakoni ihram napa mboten? Mboten, Pak. Nek wong sing budal kaji, berarti posisine napa? Ihram tampange muhrim. Wong muhrim duweni larangan-larangan mau. Berarti wong sing pik kurban niku menyerupai tata sabuh bil muhrim, menyerupai wong sing nglakoni ihram, tapi menyerupai ini gak podo 100% tomboten secara totalitas. Sing podo napa mau? Gak lek ngethoki kuku, gak lek ngethoki rambut, podo. Wong sing pi kurban mboten angsal, wong sing ihram nggih mboten angsal. Tapi mboten podo 100%. Nek kok mboten podo, wong sing badhe korban ndamel wangi-wangian angsal apa mboten, Pak Bu? Adus sabunan angsal apa mboten? Ndamel wangi-wangian angsal apa mboten, Pak? Wong sing pe korban. Angsal. Tetep adus ya. Nek adus maksudnya tetep adus ya ndamel sabun. Aja jenengan aku pe korban aduse gak nganggo sabun, sabune kreweng niku nggih, to sabunan lemah mbek digosoki nganggo kreweng nggih niku tetep berarti napa angsal damel wangi wangian, berarti kan mboten podo 100% ngumpuli bojo ngapunten niki. Nek wong muhrim dereng tahalul angsal ngumpuli bojo napa mboten? Mboten angsal. Tapi nek wong korban nggih tetep angsal. Berarti hikmahe wong sing korban niku menyerupai wong sing ihram tapi mboten 100%. Sing nomor kalih hikmahe. Hubungane apa antarane larangan ngethoki kuku lan rambut kangge wong korban? Hikmahe supados sedaya anggota tubuh kita niku terbebas saking geni neraka. Saking geni napa? Neraka. Soale korban niku nggih nyuceni napa, Pak? Awak saking geni neraka. Nek misale rambut kita potong, kuku kita potong sakderenge jenengan korban, berarti kuku lan rambute ya iso melbu geni neraka. Saged dipahami napa mboten, Pak? Berarti rong disuceni. Napi nak jenengan ketok sak badane korban, berarti sedaya resik saking geni neraka. Niku nggih hikmahe. Niku. Terus niki sing pendapat niki disunake kangge wong korban niku sing luweh bener nggih miturut tarjih. Soale wonten pemahaman teng Muhammadiyah jerene sing gak leh dikethoki kukune, gak leh dipotong rambute niku kewan korbani. Berarti nek sapine gak sah dikethoki, Pak. Kukune. Nabi naik wedus mungkin Bu dipotong apa? Bulu nih, apa mana wedusnya apa? Domba, naik wedus domba kan didamel apa? Kain sing disebut kain apa? Kain wol.
Berarti domba niku kan ulune wakeh, Pak. Niku diketoki, dipotong nggih. Dipotong enek pengepole pirang, Pak. Mengke didamel kain wol, Pak. Nah, jerene wong sing duweni pendapat pilih larangan iki balik teng kewan korban. Hikmahe napa, Pak? Hikmahe poke kewan korban niku nalika dibelih mboten stres. Mboten napa? Stres. Soale nak domba atau wedhus, Pak, bulune niku dipotong to sikile kukune dikethoki. Niku kan apik kanggo kesehatan kewan, tapi mengalami kesetresan. Nggih napa mboten? Biasane anek duwe ulu kok ulune hidup-hidup ilang entek, Pak, mergo dipotongi. Kan dia stres, Pak. Nek ngoko stres mengakibatkan daging korbane, Pak, mboten enak, mboten lezat niku. Niku jerine kados niku nggih. Tapi sing kula tasik janggal, Pak. Nek jaran niku nak kukune dipotong niku wajar, Pak. Jenengan ngertos napa mboten perawatan jaran? Jaran niku disepatoni napa mboten, Pak? Disepatoni, Pak. Disepatoni. Makane kukune dikontrol, diket tok. Soale jaran niku kukune nek mboten diketoki, Pak, dawa. Nek dawa pe mlayu yo angel, Pak. Apa maneh diwehi? Diwehi sepatu sakniki niku. Tapi nek sapi kalih wedhus kukune diketoki, Pak. Jenengan nanti ngertos napa mboten? Nanti ngertos napa mboten, Pak, Bu? Wonten napa mboten teng mriki? Kuku sapi lan kuku wedhus diketoki. Wonten apa wonten, Pak? Wonten nenten, nggih, wonten nenten. Ya berarti kan duduhno nek larangan niku bali teng wong korban. Sing nomor kalih, Pak. Teng riwayat lintunipun niku jelas dhamire niku ndamel kaf nggih. Jadi dados teng riwayat lintunipun teng riwayat hadis Ummu Salamah nggih. An sya'rika, saking rambutmu, kan itu wong sing diajak ngomong, Pak. Wa atfarika lan kuku-kukumu. Rasulullah nalika dawuh, nalika ngomong, niku ngomong teng wong sing korban to ngomong teng ngarepe kewan korban, Pak? Kira-kira, Pak, secara rasional Rasulullah nalika ngomong, sing diajak ngomong niku wong to kewane, kewan korban, Pak? Ya wonge enggak mungkin kewan korban. Oleh sebab niku sing bener sing disunah mboten ngethoki kuku lan motong rambut niku al-mudhahi utawi sahibul korban mboten kewan sing dikorbano. Saget dipahami nggih? Nah niku persiapane. Terus sak niki waktu penyembelian kewan korban niku wektune kapan, Pak, Bu? Wektune patang dino. Inggih menika yaumun nahri atau Idul Adha. Tanggal 10 Dzulhijjah niku. Terus ayyamut tasyrik dino-dino tasyrik dino-dino tasyrik niku wonten pinten dinten, Bu? Wonten tigang dinten napa kemawon tanggal 11 12 13 kene apa kok disebut ayyamut tasyrik sing jile Rasulullah kullu ayami tasyriki dzabhun saben-saben dina tasyrik niku angsal beleh korban. Kenapa kok diwasani tasyrik? Tasyrik niku saking tembung syarkun. Enek sarkun, enek gorbun. Sarkun iku etan, nak gorbun. Gorbun apa? Kulon walillahil masyriku wal maghribu. Etan kulon iku keduweni Gusti Allah. Hubungane dina tasyrik kalih arah etan iku napa? Hubungane
ene hubungane Pak Bu. Hubungane napa? Kalih mepe ton jemur daging. Jemur daging Bu kok lulang. Lulang pe diapa ora? Hubungane kalih jemur tom mepe daging. Kenapa dik biyen niku dereng wonten kulkas, Pak? Dereng wonten freezer. Nak saniki jenengan gadai napa? Gadai kulkas sehingga daging korban niku iso bertahan berbulan-bulan, Pak, Bu. Daging korban tahun winginane tasik, Bu, nggih. Tengkul kasih jenengan. Tasik napa umpun telas? Hah? Nek tasik digawe bancaan teng mriki. Tasik napa umpun telas? Umpun telas, Pak. Umpun telas, Bu, nggih. Nek sak niki niku wonten kulkas, wonten freezer, Pak. Tapi dik biyen piye daging isone awet? Niku carane napa, Pak? Didendeng. Didendeng niku dipepe to dipeme. Nalika para sahabat mepe to meme daging, wong mepe niku pertama kali sing didelok etan to kulon, Pak. Nak jenengan ditakoki duwe pengalaman mepe daging to gak? Jelas gak duwe ini. Sing duwe napa? Pengalaman mepe gabah. Nalika jenengan mepe gabah, sing didelok etan dhisik to kulon dhisik, Pak? Etan dhisik. Makane dinane disebut dina tasrik niku nggih. Niku tanggale 11, 12, 13. Terus sakniki kawitane mbleh. Niku berarti tanggal 10 kawitane kapan? Bar subuh. Tong ngenteni srengenge meletek. To bar salatan, Pak. Bar salatan. Dan nek misale wong e gak melok salat, wong wedok misalnya, ngapunten Bu, misalnya rondo. Dhewe pingin korban. Pas head men menstruasi korban dia kan gak melok sholatan saurungnya sholat wis beleh korban, maksudnya saurungnya mari ini sholat teng lapangan dia wis beleh korban piye, Mbak? Iso beleh, Bu, gak koyok jenengan gak iso beleh. Misalnya iso beleh wedhus gitu. Niku angsal apa mboten? Tong ngenteni marine salat Id. Nah niku, Pak. Dap masalahe piyambake gak melok salat Id ya, Bu. Ya berarti kudu ngenteni, Pak. Ngenteni yo gak. Dibeleh dhewe, Bu. Wong iso mbleh kok. Ki pinter mbleh iki gak kados jenengan gak iso napa? Gak sembelih. Ya, saat ini kita tingali, Pak, Bu. Sing bener nalika sak badane salat subuh terbit fajar to nalika napa, Pak? Muncule srengenge to nalika sak badane salat. Teng hadis e, Pak. Hadis Jundub an Jundubin saking Jundub nggih. Jundub ana syahidan nabi sallallahu alaihi wasallam yauman nahri. Pilih jundub niki nyekseni nabi ing dalam dina nahar. Shalat nabi salat, thumma khotbah, terus nabi khotbah. Makane salat Id niku sabadane salat yo khotbah. Benten kalih salat Jumat, nak salat Jumat niku khotbah dhisik lagi napa? Lagi salat. Tapi nak salat Idin Idul Fitri Idul Adha salat dhisik lagi khutbah. Nabi nak Jumat khutbah dhisik lagi salat. Faqala, terus Nabi dawuh, man dabaha qabla ayyu sholliya, sapa wonge sing beleh sadurunge salat, fal yadhbah makanaha ukhra. Wong niku becik beleh ing panggonan
wedhus to, sapi to, unta sing dibeleh maksudnya napa dikengken kan ganti. Maksudnya sapa wong sing beleh sadurunge nglakoni salat kalih Nabi napa dikengken beleh beleh neh. Berarti beleh sing wis dibeleh gak sah. Teng hadis lintune pun Pak, teng hadis Al-Bara Ibn Asib niku. Teng mriku dijelasake sing kados niku satu lahmin. Sing kados niku disebut satu lahmin. Inggih menika wedhus kangge sesembelian mboten kangge korban. Satu lahmin itu sate, Pak. Satun niku bahasa Arab. Artosipun apa Pak? Wedhus terus dadi bahasa Indonesia satun dadi sate. Sate niku umumnya wedhus to sapi? Wedhus. Makane satun niku artine wedhus dadi bahasa Indonesia sate, soalnya umumnya sing daging sing di sate niku wedhus. Meskipun saat niki apa wae ya di sate, Pak. Tapi di pian-pian sing di sate niku namung napa? Namung wedhus. Makane jenenge sate. Sate niku saking satun. Berarti teng hadis Al-Bara bin Asib nalika Nabi ningali tiang beleh korban sak durunge salat Nabi dawuh innaha satu lahmin. Sak temene niku sate wedhus. Maksude ora kur ora korban niku. Nyati tok. Ya kira-kira niku niku namung pe nyati tok berarti ora korban. Wa ma lam yadbah sapa wonge sing urung beleh fal yadbah mongko becik sapa beleh sapa man bismillah kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Berarti sanging hadis junduk teng mriki kita pahami Pak Bu. Pilih wong korban niku mulai wiwitane beleh tanggal 10 Dzulhijjah sak badane Pak sak badane salat Idul Adha. Sak badane salat Idul Adha. Wonten kasus Pak to Bu. Niki kasus nggih. Panitia korban niku sing daftar niku kuwatah Pak, bludak. Panitia pe nulis sih sampai sampai pegelen, tak teng mriki pegelen ngomong. Niku sing korban akeh Pak. Toko nak dibeleh sak badane salat. Mesti napa Pak? Gak bakal rampung meskipun sak badane dhuhur. Nek jenengan Pak Bu daging korban dibagekno sak badane dhuhur, gremeng napa mboten? Gremeng. Gremeng to. Kok sawi men to. Jam 1 jam 2 teng mriki jam pinten Pak bagine? Jam 1 Pak. Jam 1.30 berarti enggak gremeng teng mriki. Hati apik tenan. Misalnya sak badane asar nggih mboten gremeng Pak Bu. Lah panitia niku mergo korbane akeh. Nek dibeleh sak badane salat meskipun bar dhuhur bar asar yo rong bar. Kan beleh cek ngrumat ngombah apa Pak? Ngombah jeruan meceli balung. Bagini daging sak terusipun kan butuh waktu suwe. Piye nak ngono dicicil? Dicicil niku napa sak badane salat subuh langsung dibleh. Nah, kan kok mari ini sak durunge dhuwur wis wis mari kan. Sing kados niku berarti mboten disebut korban tapi mau namung napa mayoran dosa sate niku. Oleh sebab niku kudu ngenteni sak badane salatan termasuk kangge wong sing mboten nderek salat. Misale napa sing mboten nderek salat wong wedok haid to ni nifas tapi piyambake pingin
korban wong lanang sing musafir to sing loro. Loro angsal korban apa mboten Pak Bu? Yo angsal to. Berarti kudu mbele bar salat. Meskipun piambake mboten salat tapi ngenteni salat sing wonten teng daerah niku. Dinteni sakbarane bubarane napa salat Idul Adha. Niku nggih. Terus sak niki Pak, akhire kapan? Akhire niku napa? Akhir tanggal 13 dinten Tasrik. Maksudnya 13 Dzul Hijjah. 13 Dzul Hijjah niku suro peser srengenge. Niku nggih. Berarti ini tanggal 13 Dzul Hijjah sak badane asar angsal apa mboten? Angsal selagi dereng surup srengenge. Saged dipahami nggih? Terus aniki nambele bengi angsal apa mboten? Wong ayamu tasrik, ayam niku napa? Ayam niku napa Pak Bu? Artine? Ayam yang sing jenengan iki lho, sing jeneng 6. Lawe apa? Ayam. ayam niku mboten ayam niku Pak ya, mboten pitik niku. Ayam niku dina yaumun. Yaumun niku dina jamake ayam. Ayam tasrik berarti dina-dina tasrik. Aja ayam pitik niku mboten nggih niku. Yaumun jamake napa? Ayam. Ayam tasrik dino. Dino niku awan to bengi? Ya bengi hari napa? Hah? Dino niku umume yo awan umume Pak. Tapi kadang-kadang yo dipahami. Yo sedino yo sewengi, tapi kadang-kadang yo mau awan tok. Misalnya poso niku teng dino awane wulan Ramadan bengine gak ketut. Mboten ketut to bengi? Berarti mau awane tok. Lah saiki nak mbeleh korban niku bengine angsal apa mboten? Misale napa? Berarti tanggal 10 malam 11. 11 malam 12. 12 malam 13 berarti bengine mau telung wengi tapi patang dino. Malam yang sana mau boten bar maghrib bar isya mbleh korban kenapa Pak? Oh mbleh wae dijajal piye Pak? Nanti mbleh bengi niku nggih tetep hukume sah nggih. Kejaba Imam Malik, mugi Imam Malik makruh. Tapi kenapa kok dimakruhake? Miturut Imam Malik mergo dik biyen niku dereng wonten lampu atau penerangan kados sakniki. Nah sakniki kan pun wonten listrik. Misale dibeleh bengi, niku sing dibeleh tetap gulune atau dadi sikile atau buntute? Tetap gulune itu ya. Tapi nek dik biyen iso go maksudnya nama beli mboten bener Pak niku lho. Kuatir nyekso kewan. Soalnya Nabi dawuh napa wa idza dzabhtum fa ahsinu adzbha. Nalika awakmu mbleh kewan dikengken ngapekno mbleh aja sampai nyekso. Kewan dibleh gak mati-mati Pak. Berarti kan enek sing salah. Maksudnya napa? Gulune orate mboten pedot, kan gak mati-mati. Niku kan nyekso ngono. Niku nggih. Tapi hukume napa Pak? Tetep angsal mbleh bengi. Nggih, saged dipahami nggih. Soale sakniki pun wonten listrik, wonten penerangan. Niku nggih, niku waktu mbleh kewan korban. Terus sakniki Pak, wong sing saged mbleh korban piyambak disunahno mbleh korbane dhewe. Disunahno apa mbleh korbane dhewe? Kados sing dilampahi kalih Nabi, Pak.
Nabi niku nggih korban sing beleh yo Nabi. Nabi dewi. Hadis Anas ibn Malik. Jeri Anas ibn Malik dohan nabiyu bikapsen. Nabi niku anggar tahun korban namel wedus gibas loro wa. Amlahen sing karo-karone putih mulus. Putih napa? Mulus. Akronen sing karo-karone duweni sungu. Dzabahahuma biyadi. Dzabaham beleh sapa nabi huma ing wedus lorone biyadi kelawan astane piyambak. Berarti gak diwakilno wong liya. Wasamma wa kabbar. Nalika nabi beleh niku maos bismillah wallahu akbar. Kenapa kok bismillah? Soalnya beleh kewan niku dianjurkan apa pak? Maos asmone Gusti Allah bismillah. Kenapa kok ditambahi takbir? Padahal nek jenengan beleh pitik bismillah sah napa mboten? Sah, meskipun mboten maos takbir. Sah napa mboten? Sah. Tapi nek beleh kewan korban ditambahi Allahu akbar. Kenapa pak bu? Kenapa kok gak cukup bismillah? Kenapa? Soale dino riyo kita dikongkon apa? Ngakeh-ngakeh omos takbir. Takbiran iki kapan? Tanggal 1 Dzulhijjah pun disunahna apa? Takbiran. Tapi gak kudu ning swikir nggih. Wis pokoke jenengan tanggal 1 Dzulhijjah, Pak. Wis disunahna apa? Mau takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillah ilham. Tapi gak kudu sak badane salat, Bu. Sing takbiran badane salat sareng-sareng niku diwiwiti tanggal pinten, Pak, Bu? Nek Idul Adha niku kan disunahno mau takbir sareng-sareng sak badane salat. Jadi napa mboten salat jamaah? Diwiwiti tanggal pinten, Pak, Bu? Tanggal pinten? Tanggal 10, Pak. Sampai tanggal pinten, Pak? Jadi kalau awake tak takok awake. Diwiwiti mboten tanggal 10 nggih. Tanggal 9 Dzulhijjah to yaumu Arafah. Nalika sakbadane subuh, berarti subuh dino Arafah sakbadane salat pun disunahno takbiran. Berarti dikawiti napa tanggal 9 dino Arafah sakbadane salat subuh. Maksudnya Arafah niku tanggal 9 Dzulhijjah. Niku nggih. Sakbadane salat subuh kok duhur ya. Takbiran maneh sakbadane salat terus sakbadane asar terus sakbadane maghrib. Tapi umumnya teng masyarakat takbiran ini nembe dikawiti sakbadane salat maghrib. Jih napa mboten? Jih to. Niku. Niku takbiran sakbadane salat niku. Padahal wis disunahno napa? Sejak tanggal 9 Dzulhijjah atau dino Arafah sakbadane salat subuh sampai sakbadane asar tanggal 13 Dzulhijjah atau dinten ketiga saking ayamut tasrik sakbadane napa salat asar niku sol takbiran sing khusus napa dilampahi sakbadane salat. Nah makane mau balik ke mau berarti nabi niku nalika mbleh wedhus loro ne maos bismillah terus wallah wa akbar wa wadu ala nyeleake sapa nabi rijlahu ing sikile jeneng nabi ala sifahihima ing atase gulune gibas lorone. Soale wong pembleh niku kan apa Pak sikile diingkrangno ning dhuwurine gulu. Poke napa Pak? Poke nayuh mbleh. Kan niku kadang di blosoke ngene to Pak. Srek. Nggih napa mboten? Sikile lho dikekek dikekek dhuwure gulune wedhuse ini.
জি দেখো গে নিগে বাদি শুনাই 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 সিং হিসাব বেলে বেলে ঠিবি নিগো না পিনে বোতন সাকত রত রত তেন মরে বোতন সাকত পাক গে সাকত তাবি রত রত পানিতি আনে তো পাক সিং বেলে গে নিগো নেক বোতন সাকত Tapi nak ibu-ibu sakit nggih mboten apa Bu? Asal apa mboten Bu wong wedok mbleh korban? Mbleh pitik angsal? Wani? Mbleh wedhus? Mbleh sapi? Lha kok gak wani? Mengke ibu-ibu e kon mbleh wae, Pak. Mbleh sapi. Dadi mbleh niku wong wedok nggih angsal nggih, mbleh wedhus, mbleh sapi, mbleh pitik angsal. Misalnya iso, tapi syaratnya kudu kudu iso niku. Napa, Pak? Nggih, Pak. Tatak, Pak, mboten-mboten mentolo. Memang kewan niku kan wis adune napa? Adune napa? Adune dibeleh niku. Adune wani, Bu. Enggak misale, Pak, misale niku. Tapi ibu-ibu niku nggih duweni madzhab, Pak. Madzhabe sinten? Sayyidah Fatimah. Istrine Kanjeng kok putrine Kanjeng Nabi. Fatimah niku korban, tapi ya umumnya jenengan, Bu. Yo gak tatak mbleh. Sing ngomong mbleh sinten? Kanjeng Nabi. Tapi nalika Fatimah make lo Kanjeng Nabi kokon mbleh, Nabi dawuh e Fatimah delokno, delokono kewan korbanmu, berarti disunahno apa, Pak? Nek mboten saged mbleh piyambak, saged diwakilno wong liya, tapi sunai jenengan ningali proses penyembelian. Sepatus napa, Pak? Nambah syiar lan jenengan ngertos piyambak kewan korbane jenengan apa dibleh. Niku sunai nggih. Tapi nek misale mboten saged nggih, mboten apa, Pak, mempengaruhi kesane korban. Niku nggih. Dalile sing nomor kalih, Pak. Nek oleh diwakilna wong liya, nalika Nabi niku mbleh hadyu. Hadyu niku napa sembelian wong kaji. Sing dibleh niku 100 unta, Pak. Nabi mbleh 100 unta. Iso napa mboten? Napa mboten, Pak? 100 ya kesel. Nalika niku Nabi njaluk bantuan Ali ibn Abi Thalib. Berarti mboten sedaya dibeleh Nabi piyambak, berarti Nabi makilno teng Ali ibn Abi Thalib, berarti hukumnya napa angsal. Terus sak niki, Pak, Bu, nalika mbleh alat sing didamel mbleh niku napa niku? Nah, teng mriki damel napa, Pak? Pedang. Terus napa ki mawon, Pak? Bedhek kene nggo. Niku ge. Terus napa napa malih? Wis pokoke, Pak, sedaya sing saged mengalirkan darah niku saged didamel alat penyembelian. Kejaba napa, Pak? Kejaba untu, balung, langku, kuku, Pak. Berarti apa, Pak? Untu, balung, kuku, senajan landep gak kena di gawe pisau, gak kena didamel pisau penyembelian atau dibuatkan kenging didamel apa? Alat untuk menyembelih. Tapi nak teng zaman modern pun buatkan wonten masalah, Pak, gitu. Teng beriki gih umumnya beleh korban yang damel pisau sing landep, terus pedang tigo umum, gitu. Tapi Rasulullah ngewai napa, Pak? Ngewai kaidah ciri Kanjeng Nabi nggih. Kene iki kaidah alat sing didamel beleh, Pak. Ciri Nabi ma'an haradam. Apa kemawon sing saged ngilekake getah? Sing saged apa ngilekake getah? Maksudnya ya nugel kulit, nugel otot. Wa dzukira smullahi alaih lan disebut asmane Gusti Allah nalika napa mbleh.
Fakulu, jadi Nabi panganono. Berarti barang sing halal niku syaratnya namung loro, Pak Bu. Sing pertama dibeleh secara syar'i, sing nomor kali nomor disebut asmane Gusti Allah. Ya ditambah berarti kewane kudu halal. Nek misalnya jenengan beleh kucing, beleh napa Bu? Meleh beleh babi atau beleh wet, beleh kok beleh, beleh tikus. Niku sengaja ndamel gaman sing landep. Maca bismillah halal to tetep haram? Eh? Tetep haram. Iso senajan beleh bener tapi sing dibeleh haram niku nggih. Laisa sinna wa dhufura. Sing penting ora untu lan ora ku. Wasa uhadditsukum an dalik. Jadi Nabi aku tak nyeritani awakmu tentang niku. Maksudnya gak kena damel untu lan gak kena damel kuku. Amma sinu fa'admun. Anapun utawi untu fa'admun iku balung. Untu niku balung napa mboten, Pak Bu? Balung napa mboten untu niku? Nek mboten balung jenengan kletak. Angger iso ngletak ya berarti daging niku. Makanya angger kletakane niku tetep disebut apa, Pak? Balung untu niku. Nggih toh? Wa amma dhufuru anapun utawi kuku. Sate kuku niku nek kuku apa, Pak? Kuku sing kewan buas niku nggih iso landhep, Pak. Tapi jere Nabi napa famudal habasah. Niku pisane gamane wong Ethiopia. Soale wong Ethiopia niku nek mbleh ndamel napa? Kuku. Oleh sebab niku dilarang kali sinten? Kanjeng Nabi. Niku nggih. Terus sak niki. Kita lajengaken. Nalika mbleh, berarti alate mau, Pak. Alate sedaya napa kemawon sing saged napa? Ngilekake getih saged didamel pisau. Kejaba napa? Kejaba napa, Pak Bu? Kejaba untu, balung lan kuku. Terus sak niki, nalika mbleh korban niku sing diwaos napa? Japane napa? Niki penting, Pak Bu. Terutama sing napa tukang mbleh. Maupun kita sebutake nggih teng hadis Anas ibn Malik, jelas nalika mbleh kudu maos bismillah wallahu akbar. Bismillah wallahu akbar. Nek didamel, nek ditambahi donga, angsal apa mboten? Biasane terus pundi, Pak, dongane? Nek Nabi dongane nggih. Nabi napa? Nalika mbleh Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Niku sing diwaos sinten? Kanjeng Nabi. Niku nggih. Misale napa? Sing mbleh mau maos Allahumma taqabbal min sapa sing korban? Berarti nak sedekah ya disebutno. Allahumma du Allah taqabbal mugi-mugi panjenengan nampi min misalnya keluarga Pak Ahmad, keluarga Pak Muhammad, keluarga Pak Mahmud. Jumlahnya sinten niku nggih angsal. Terus sing dilampahi Nabi, Nabi ndungono Allahumma taqabbal min niku nggih. Niku nggih. Niku dungane sing paling pendek, paling ndek, Pak. Allahumma taqabbal min sapa disebutna niku. Utawi jenengan maos Allahumma minka walaka an sapa. Wis disebutna wonge berarti nek jenenge an ya berarti an misalnya keluarga Pak Ahmad, keluarga Pak Muhammad, keluarga Pak Mahmud, keluarga Pak Hamid niku nggih. Allahumma taqabbal min jenenge terus Allahumma minka walaka terus angi saged. Si sing paling nayuh Allahumma taqabbal min niku. Terus wonten tambahan malih, Pak. Niki hadis Jabir ibn Abdillah niki.
Nalika Nabi mbelih wedhus loro sing duweni sungu sing putih mulus, nalika Nabi ngadepake kewan kurban teng arah napa? Kiblat. Soale disunahno mbelih niku napa, Pak? Kewane diadepno teng arah kiblat. Jin napa mboten? Soale napa mbelih niku termasuk ibadah napa mboten, Pak? Nggih, inna sholati wa nusuki. Nusuk niku salah setunggalipun maknane nggih termasuk mbelih kewan. Mbelih kewan niku gak kenek ditujukno saliyane Gusti Allah. Nek ditujukno saliyane Gusti Allah, hukumi napa? Haram. Wa ma uhilla li ghairillahi bi, barang sing dibelih nalika mbelih mboten ditujukake Gusti Allah, hukumi napa, Pak? Haram. Senajan sing dibelih pitik, wedhus to sapi, mergo napa niate mbelih mboten krana Gusti Allah niku. Misalnya mbelih sapi kanggo napa, Pak? Kanggo larung laut. Larung laut niku teng daerah Jogja ya. Nek teng mriki pun mboten wonten, Pak, manganan mbelih sapi niku. Tasik napa mboten? Nabi sakniki misalnya manganan mbelih sapi yo tetep sing mbelih was bismillah. Gina mboten, Pak. Tapi nak jelas didamel ngene napa, Pak? Delok macam-macam, Pak. Misalnya ning isore grumbul kok acarane mboten islami. Meskipun wong Islam mbelih yo maos bismillah. Yo niku nggih tasik subhat, Pak. Soale niki bismillah tenan to gak kan niku. Niku nggih. Lah mau nalika Nabi ngadepno kewan kurbane teng arah kiblat, Nabi maus inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatarus samawati wal ard hanifa muslima wa ma'ana minal musyrikin, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati apa lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kados donga napa iftitah niku nggih, niku nalika Nabi ngrubuhno kewan korban diadepno teng arah kiblat. Nah kita teng Indonesia kiblat itu teng kilan. Sapi tau medusin, dah saya teng pundi, Pak? Lor ke kidul, Bu? Ibu jawab lor, Pak. Katanya gak tahu deh. Teng kidul, Bu, teng kidul. Tujuannya kenapa teng kidul, Pak, Bu? Hah? Enggak nggih, kena apa kok teng ler nak wong mati. Sirahe teng pundi? Nak beleh sirahe teng pundi? Ndase teng pundi? Karo-karone madhep kiblat napa mboten? Jawab, jawab. Karo-karone madhep kiblat napa mboten? Wong mati dipendem madhep kiblat, beleh yo dianjur ngadhep kiblat. Wong mati sirahe ning lor, beleh kok sirahe ning kidul, piye, Pak, Bu, jawab e. Wi piye maksud e? Hah? Soale, Pak, nak beleh niku sing jenengan beleh niku apik napa mboten? Sae napa mboten? Sae. Barang sae niku diwiwiti sisih tengen to sisih kiwa, Pak? Sisih tengen. Supados tengene dhisik dibeleh, sirai itu ndase kewan ning lor to ning kulon? Kok kulon? Ning lor to ning kidul? Ning kidul, Pak. Supados sing dhuwur sing teng tengen jin apa mboten? Nggih. Tapi nek wong mati, kenapa sirai teng lor, Pak, Bu? Jawab, jawab, Bu. Kena apa? Yo balik ke kaidah mau lho. Barang apik ning tengen dhisik to kiwa dhisik? Tengen. Da wong wong mati niku posisine napa? Berbaring. Berbaring niku berarti lambung sing tengen sing nengi. So, makane sirahe teng ler. Saiki dipahami napa mboten?
Saken nggih? Bedane mbleh. Mbleh. Mbleh kewan kena apa kok sirahe ning kidul? Nek wong mati dipendem sirahe ning lor. Jawabe terus pundi, Pak? Jawabane mau. Nek wong mati berbaring lambung teng tengen supados lambunge tengene ngisor berarti kudu sirahe teng sisih lor. Nak mbleh kewan, Pak. Mbleh niku sing kena gaman dhisik. Apik napa mboten? Apik to. Berarti tengen to kiwa. Tengen, makane supados tengen dhisik. Sirahe dideleh sing sisih kidul. Niku nggih. Jelas napa mboten? Ah niku cara mbleh. Nah, soal teknik perobohan lan sak terusipun niku napa, Pak, Bu? Biasane wonten juleha terus napa, Pak? Juleha wis mbuh apa buka roh. Juleha, juleha to juleha. Nah niku nggih jenengan tangklet opi ambak mengke nggih. Biasane wonten, Pak, nggih. Nah, nek mboten wonten nggih jenengan sinau teng teng YouTube. Sing penting cara ngrobohno niku nggih penting, Pak, aja sampai sapine wedhuse jenengan rubuhno mergo nggo okol pincang. Pincang sah napa mboten niku? Tapi disebut pincang napa mboten, Bu? Pun kita bahas nggih winginane. Intine nek miturut mazhab Syafi'i gak sah mergo napa tetep disebut pincang, tapi sebagian ulama ngesahno, Pak. Kenapa kok disahno? Soale wis karek mbleh berarti mboten mempengaruhi kualitas daging. Maksudnya susut, mboten susut dagingnya. Tapi nek misale H-1, H-2, H-3, Pak. Nek pincang ya dadi ngesu susut niku. Niku nggih. Kula kinten cekap wonten pertanyaan apa mboten niki? Boten nggih. Sing pamane nggih kula mbleh babungan sapi. Nggih. Sing boten asal nethok kuku niku keluarga napa orang kula. Namung tiang sing korban, Pak, niku. Korban, Pak. Berarti nak sak keluarga nggih namung tiang? Setunggal niku nggih. Be umume ya kepala keluarga. Kejaba misale jenengan kan biasanya patungan apa mboten, Pak? To maksudnya duwee jenengan piyambak to wong wedok bareng, Pak? Ayo kan umumnya wong lanang, Pak. Misalnya ibuke kok sing korban ya berarti ibuke. Tapi umumnya wong lanang, Pak. Umumnya wong lanang niku. Nggih niku. Kan angsal patungan to, Pak. Niku dik biyen. Tapi kan keluarga napa? Keluarga niku kan duwee nak sakniki kan ya wong lanang ya wong wedok niku. Nggih termasuk wedhus, mboten napa-napa. Patungan sak omah, sak keluarga. Mboten nak beda keluarga ya kudu dhewe-dhewe, Pak. Niku nggih. Maksudnya sak keluarga, Pak. Korban niku kan wedhus siji nyukupi wong siji lan keluargane. Dadi nak sapi ya derek urunan sirkah mau pitu ya berarti diitung sak keluarga nih. Niku nggih. Pun bener wonten nggih lintune pun. Pun kula kinten cekap. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.